Everybody from DND Pro Audio Lumajang Productions. This is my performance. Andrew Costa and Risky Funeration. Let's go. Tepuk tangan saudaraku, 3 dancer Jawa Timur.
Desa Puter tahun 2025. Berikut ini saksikan spesial perform DND Audio, TB Audio, Black Dragon Audio, support Arjun Mark, Toko Besi Rizky, dan perangkat Desa Puter, Kampung Hati. Burine iku lak gandeng iku wis. Arek loro iki gandeng iku. Wah, arek loro iku wis. Cekelek arek loro. Deso. Oke, persilakan pegang aja Pak ya. Satu ulat yang ada nanti kalau sudah dipegang insya Allah yang lainnya tidak akan ya. Mohon dengan sangat musik kait bisbi itu. Ayo dulur iki selamatan dosa dulur. Oke, persilakan sing apik to joget ya. Ayo joget, ayo kita goyang sing rapi. Wis dikosongkan di tengah sini Pak Kampung, dikosongkan aja. Arek uter dhewe. Umar. Menang. Ayo, dijaga dhewe, padha utere. Ayo dijaga yo. Eman seakan mau mundur lagi. Desa teman. Ayo. Iki tanggapane larang. Operator pokok disuruh langsung berhenti ya. Siap. Ayo. Terus no apa ya Pak? Ayo janji ya kok. Iki sik kait. Saken nyanyi iki lho. Lah ayo sak sing ngabro ayo. Iya ayo, sing aman. Iya, saya janji saudara-saudaraku, apa bisa dilanjut atau tidak ini? Awas ya. Hop. Sing geger dicekel gawe Polsek. Masuk. Embo arek uter, embo arek njaba, geger gawe Polsek. Ya Pak, setuju ya. Nggak peduli arek uter, nggak peduli arek njaba. Geger mlebu Polsek dihukum menisan. Siap. Setuju.
Setubu. Lek geger iki bandane entek akeh. Atasane karo nonton geger. Lek ndak sanggup, bular, ngorong. Iki aku padha dhewe iki. Sampe nek karo delok ae. Padha dhewe ditutuk ke sapa iki? Ya, ayo dinikmati kabeh aku pengen nyeneng wong muter iki. Ayo, pokok marane geger dicekel nang Mapolsek. Sapa-sapa? Ya. Janji yo. Nang Mapolsek iki ana Bapak Babinsa, Babinmas. Linmas, ayo Linmas, Satgas. Baik, apa yang telah disampaikan oleh Abah Soleh, oleh Bapak Kampung Hadi Purwanto, Setuju tadi perjanjiannya? Tolong sekali lagi, setuju lah gaya owner gonang Kapolsek. thank you. HP ini sopo hilang. Oke. Rekan-rekan sekalian, ya, minta tolong. Ini acara hiburan, ya. Silakan nikmati yang baik. Jadi sesuai kesepakatan ya, acara ini dibuat ada kesepakatannya. Jangan sampai ada ribut 3 kali. Ini sudah 1 kali lagi. Jangan sampai. Tolong dicari ibunya, anak siapa hilang? Joki Akas Production.